kenapa? Dodomu lara. Apa kuwi? Arimi. Oh, lepaskan dak pas. Malah lali. Pak Iket sembarang. Mau rasa kok tambani, Met. Piye sih? Ambune mah. Kok ana lurus, Pak? Dong, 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 dong. Mbak Lucy kok sing kleru. Bintang tamane. Bintang tamane omongane ra penak yo. Ya ra penak. Aku sik enak ngomong piye kowe? Alon. Apik lah beton niku wonten bintang tamu meleh sing suarane apik meleh. Suarane kaya gluduk tayer. Suarane kaya apa? Gluduk. Nah, cobi terus nek piyayine piye piye? Piyayine gagah gede pidekso. Wong wedok kok kimplah-kimplah kaya duduh gule. Oh iya. Suarane? Suarane menggelegar cetar membana kaya duduk tayer. Gluduk mencolok dasmu. Wes ta Mas rasa kayak gluduk tenan kok malah medeni kancane lho sampean itu. Enten sinten muni? Upama kowe dadi bojone Mbak Lucy nang piye? Bah yo, megah mesti kowe. Iya seneng ae. Kok mau elek-elek? Lho mboten ngelek-ngelek tegese iki Mbak Lucy ini suaranya hebat luar biasa. Mboten niku mboten ngelek-ngelek. Mbak Lucy, pirsing dalu, Mbak. Cil saking Ponorogo. Nggih, pirsing dalu Mas Sigit Aryanto. Kula tur jumeneng Mbak Lucy. Injih-injih Kang Mas. Turung, turung, turung. Saking Ponorogo jam pinten kala wau Mbak Lucy? Alhamdulillah kala wau tabuh 3 ngaten. 3 sore. Injih. Kabaripun pripun? Alhamdulillah sae pangestunipun. Semanten ugi kados pundi panjenengan Kang Mas? Pangestunipun Mbak Lucy kula nggih sehat. Alhamdulillah wau kula pinarak ngene sederek kakung menika nggih wonten dulur lanang ten mriki. Oh injih. Namine Mas Komeng. Mas, oh mau mampir gini Mas Komet. Injih tiang Bojonegoro mriku. Kali tidu. Oh kali tidu injih. Sing arepe enten hie niku kula wau. Kali hi. Oh injih. Panjenengan kados pundi sak kanca rangge sehat pawartosipun Kang Mas? Alhamdulillah. Kanca-kanca cakran ning rat stamina masih fit semua. Alhamdulillah. Pancen kedah kados makaten Mas Sigit Aryanto. Mong jenenge mau pun tanggung jawab ditanggap nggih kudu sehat. Injih, nderekne dalang kondang ora tau prei mesti kudu stamina harus dijaga. Gitu. Nggih. Terus saya bangga sowan wonten mriki. Tambak Rama. Tambak Rama piyayine luar biasa Bojonegoro piyai kang remen nguri-nguri lan urip-urip kabudaya. Luwe-luwe Pak Kades Pak Keswanto tanggung jawab. Pak Keswanto luar biasa piyayine wis ora nyang-nyangan wis sek Mbak Mas Sigit oke Mbak Niken wis oke budal malah kula niki dugi-riki pun lemes. Kok iso? Rong sasi pun tek bayangku pun ditransfer. Mekaten dan jenengan kok sami kali kula. Lah nggih dadi adhewe iki nggih lemes. Pak Keswanto niki wong tanggung jawab. Rong sasi sadurunge dilunasi kabeh des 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 des. Ya turio tapi Bapak niku nggih pengertian. Pripun? Enggak menawa kok ditambah dhek pulsa. Niki namung gojek lho nggih. Gojek kok guyon mengke dikinten mboten tenanan. Alhamdulillah menika para pejabat sami rawuh wonten Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Bapak Sekcam, Bapak Dan Ramil semua seluruh jajaran Forkopimcap Kabupaten pundi niki Kecamatan Malo. Malo nggih. Ugi waduh sing nyenengake niki Piai Bojonegoro semonten bane kok menungso kabeh. Sirah to. Maksudnya sirah itu. Antusiasi. Pasti 10. Apa kowe? Apa aku delok. Sing ngajak omong kowe sapa? Ora syukur. Semanten ban niku piyai walah 10.000 ada ora sampai piyai mriki budaya Mbak Lucy. Iya. Ampun mulai kok wayangan enten bintang tamu tanpa bintang tamu lu bludak luar biasa. Bludak Mbak Lucy teng mriki niku. Sedoyo. Wadah. Sapa sing takok kowe? Aku omong ngabarin. Pancen Komet niku anu Mbak, semune serik arek sampean. Napa? Niki lho ngrasani. Kados pundi lek rasa-rasane? Engko niki niken ngelesin ten Pak Sigit. Karo Mbak Lucy mampir rumahmu. Alah, ngrepot-ngrepoti wong. Moro diayo ora nggo apa-apa mesti aku dadak masak nih barang ngono. Rasane ngoten niku. Ketoke gelo sampean dolan ning omahe. Apa sajake ora kepenak iri ngono karo aku? Mbok menawa penyanyi kaya sapi braman glumbang glundung. Pak sok. Oh, aku muni ora kok langsing-langsing ngono apa-apa. Pak, Lucy Brahman Koponorogo bokonge kempot sak pisah. Ngawur, ngawur mangane pancen akeh to tapi orang ngono. Digawe nopor sak manci ludes. Semongko sak panci ludes. Meneng kaya. Mbak, pilih sing dalu. Niki teng Tambak Rama. Monggo. Nganu ucapke napa? Niki ulang tahun napa RI kemerdekaan. Tak urus omonganmu. Alah mboten ngurus kok kula. Pun sehat. Tak urus omonganmu karo Mas Jalang kowe bener jarene kowe ngrasani aku. Mboten. Kowe kok
ora podo karo latimu ning omah mau mangga-mangga ne aku kowe kok ngelokne piye jaremu. Jaremu kowe ngomong kepiye? Panganku oke. Mboten. Kowe kok ora cocok karo gunemamu karo atimu ora podo. Mboten napa-napa. Mboten. Nek sing mampir niken ora apa-apa. Lah lusi kowe ketamen pageblok kuwi mboten. Kuning ngoten. Kuning ngono dikira sampean pageblok. Niken sik ketok ayu ketok resik ketok enom. Lah iki ketuwekan ngono bareng. Ngawur anak kuwi yo. Lho, nggih ta? Ora beta. Ora tambah njon. Endane kok karep kula iki mampir sareng lho kok sampean tok ngono lho karep iki. Iki mure padha rasa ngelokne tuwek-tuwek he. Tuwek ra dondo mi nyapo he. Kok gak ngene, Mbak? Nyapo? Aja sene su Mbak niki. Pres pres pres. Pres. Lah, ora ngimang kancane. Ora kudu aku golek pangan dhewe. Mangan aku sing apik padha. Mangan mbok petel-petel. Ana mungkin kula tumbas ke petel, nggih. Kudu dhewe. Ora sambok wae. Sikut tenggoke, Mbak. Langsung. Mbak, sampean dede-dede dikene. Titik, sampean kene ngawur lho aku. Tenang, Mbak. Langsung ate gelungan iki ape ceblok nang tetake. Halah, mboten. Wong gelungan apa ceblok? Wong lanang iki sing kesatria aja ngiwi-ngiwi ning guri. Ngono kuwi jenenge ora apik. Kamu itu termasuk berarti menghina aku. Oh, sing menghina sampean apa? Bagi penyakit karo dalang kok nginang ngene. Dikira aku yo ora hidup ngono. Weh, weh. Aku yo punya keinginan, Mbak. Sampean wong Jawa kudu ngerti tata krama. Apa nek iki sing mirsani wayang generasi muda? Yo. Anak-anak remaja di adik SD kowe kudu ngerti tata krama. Apa nek sampean iki guru kudune kowe iki yo ngerti. Lah, ngono lho. Kudune ngerti wong Jawa aja ninggal jawane. Ngerti sopan santun ya toh. Awake dhewe kudu. Lah kok ngene sopan santun model apa? Wilujeng dalu masih ketang mboten pinanggih kados pundi pawartosipun. Lah iki jenenge wong sopan. Dik dodo. Dalem balesi. Sugeng pinanggih. Alhamdulillah dos pundi kabar? Pundi? Alhamdulillah kula sehat. Pranggih sedaya keluarga kakek putra kados pundi pawartosipun? Nggih sedaya samise. Wong Jawa aja ninggal jawane. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi jenengan tansah seger waras kathah jawipun nggih. Andarana, Mbak. Nyapa? Nginang ngene. Nyapa? Wis sing guri kok ya, Kak. Ora kowe ngomong apa aku gak hidup? Lah kowe kena gula ngono kok. Kowe aja pitenah lho. Wah, paling tidak ya. Lho, wilujeng dalu Pak iki ngono terus ngene-ngene nih. Oh, kowe nek cara belakang gak gelem. Terus jalan sing arep wae. Iya. Sugeng dalu Mas Komet kados pundi pawartosipun? Kados pundi panjenengan sehat sedaya keluarganipun nggih? Nggih. Panjenengan sehat ta? Nggih, nggih. Pripun kabar? Utuh-utuh nggih. Nggih, nggih. Nggih. Kayane lindu lokal to. Ini macam rone Mbak. Aku serap betah. Kowe kudu mulih ae. Aku kudu anu turu ora kan. Aku eling ndelok film ndek bengi. Apa? Kamu eling menghina seorang perempuan ora oleh. Sekarang Mas Sigit Pers. Zaman sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Wong lanang sama wong wadon itu derajatnya sama. Apa nek wong lanang bi wong wedok kuwi dikapak-kapakne panggah rasa digdaya wong wedok. Lho, lha iki ra setuju aku. Ya iki ra cocok. Kepala rumah tangga wong lanang iki sing paling digdaya sing kuat ya wong lanang. Nyapa sapa? Lho, awan dinggo bengi-bengi dinggo awan, sikil dinggo mlaku sira dinggo mikir. Wis suwe to. Cere sapa? Piye to iki? Cari sapa wong wedok lho, contone wong wedok nggawa gunung kembar loro gak dikancani sapa-sapa. Kowe wong lanang nggawa ndok lure kancani manuk. Bongkok. Mari sing disereng punjer kok. Apa rati omong enten aku dadi wong lanang karo wong wadon ning alam donya ki ya sugih wong wadon. Kok saya sugih lho. Takono Mas Sigit ra percaya. Kowe lek budal sekolah arep ngajar, kowe iki lek niki lek mrucara ketan niki. Modele seta-seta. Omongane sing penak lho. Apa dia diunan coro ketan? Coro ketan. Lho, wis coro, iki ketonan. Kuwi jenenge coro tobat. Nesu to. Aku si lu si. Omonganmu dijaga si. Lah terus sapa lek ora coro ketan ya wis? Ya paling gak blangkonan lah. Bangka. Bangka piye wong kene coro gembok sih. Kowe lek arep mulang mulang budal mengajar ya. Mengajar. Numpak sepeda motor gawe apa kuwi? Gawe gawe bensin to? Nah, iya bensin asale saka apa? Saka pom anu. Saka minyak bumi. Saka minyak bumi. Lah, bumi ora nek topom saka Pak Mimi iki lho wedok. Lho, ora topom kaya Pak Pak Pak
mi renek to nggih Mas Sikit. Sing bener kok bumi. Bumi. Sing bener saka bumi. Wong wedok iki lho sugih. Sumber daya alam kok bumi ta to? Bumi. Lah iya ta. Punjer-punjere kota dinamani ibu kota. Ibu kota. Ora ono kok pak kota. Oh. Dadi punjer. Cita-cita. Nyapa? Lah terus minyak bumi nang njogo piye to? Diburno. Sing duwe bur wong lanang. Lah iya. Ngono aja ngebur piye, Mbak? Sampeyan ngebur dhewe. Epret. Iso, iso. Aku repot ya aja ngirep burku lho. Wong burmu budel kok. Eh, sumpah wis apik. Lah terus minyak bumi nyon sewu. Minyak bumi niku didistribusikan dikirim ke berbagai tempat lewat dalan apa? Dalan wong lanang, suke wong lanang. Apa dalan wong lanang? Lho, piye? Apa? Dalan tol. Dalan wong lanang. Wong lanang, Mbak Lusi. Dalan tol, dalan wong lanang. Ora nek dalan ngono. Rene. Aju. Apa to? Kowe duwe dalan tol. Yo. Bangga kowe dalan tol. Bangga no kaya. Kowe bangga duwe dalan tol. Iya to pusat e, pusat. Kowe ngerti dalan tol kuwi dicepne ning endi? Ya nang ning bumi. Ngamana? Arep mbok encepne ning endi? Lah iya lah. Ngamana? Dalan tolmu kan mbok encep ning endi? Eh ora iso. Kae dalan, kae dalan. Dalan ana dalan. Dalan endi? Budhe. Budhe piye? Apa mbak yo? Kayak jalan, aja ngomong tal, tol, tal, tol. Tol, jalan tol. Ya. Apa sih mulut tal? Tol. Iya tadi, iya tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ampunilah. Kabira, alhamdulillah. Kuwi lho, marai kancamu ngono kuwi. Ora penak karo piyai Bojonegoro, piyai apik, piyai alus kok ngomong teramo, tal, tol, tal, tol. Sapa sing marai? Oke, yo bolak-balik ngono kok. Aku ra muni. Lah ki mang tal, tol, tol. Aku kayak nyontol iku wes jalan tol. Rasanya kelikane. Ya tidak usah berteman. Apa piye? Lho ora bertengkar. Sing salah ki ora aku, sing salah ki Mbak Lusi kok. Sampeyan yo ngono. Sampeyan apik kene paling tidak ya didongane napa? Lah kuwi lho dongane apa nek wong aku kene iki wangi aku. Mbak Lusi ki lho sing karo bintang tamune. Bintang tamu nek omongane ra penak yo aku. Aku ra penak. Aku sing piye? Enak ngomong piye kowe? Alon. Aku ape omong ora iso. Kowe nak minta ning golek lapangan liyane lho. Kurang banter Momet. Aku gregeten mbok iki salah omong lho. Ngono. Dos pundi? Dos pundi? Ora pundi-pundi. Ya tak lek dilus ngono kuwi lho Mas. Makane piye lho gregeten ki piye? Ya pancen. Gemes to ya. Oh, gregeten karo aku darah tinggi kena penyakit stroke. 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 Aku ora ngene lho wong lanang wong wedok ki wis ana bagiane dhewe-dhewe. Ora usah digawe pertengkaran. Awake dhewe ki bersatu di sini untuk menghibur semua masyarakat sini. Bersatu kabeh? Iya dong. Ah, aku meteng. Malam hari ini itu memeriahkan dalam rangka hari kemerdekaan yang ke-78 ngomongmu mau ya. Pak Lurah ya, Pak Lurah harus membanggakan dirimu berdua. Itu tenaga pendidik yang luar biasa, Mbak. Teng mriki niku cak komet kali cak dodo disewa nggih ngajari baris, Mas. Boso. Jarane dadi koman. Apik banget barise. Ya boten percaya. Ora percaya. Aku yo gak percaya dadi dadi botak. Dicoba, dicoba. Siap. Grek. Oh kan dari gluduk kok rasanya kurang enak. Diam, diam. Tidak boleh membantah sama komandan. Dengar. Apa? Aku mantan paskibraka kok. Dodo. Dalam. Siap, grek. Orang siap ke dalam. Grek. Budak kupingnya. Oh. Itu omong. Diam. Paling nih, paling nih. Pagak keliru terus. Siap, grek. Luruskan. Luruskan. Luruskan ke tangannya itu dilurupe. Kok niku kok. Iki yo, iki lek ndelok muridmu terus yo apa? Siap, grek. Dodo. Komet diam dulu. Urung lurus. Siap, grek. Kok ana lurus, Pak? Dodong, dodong, dodong. Gemes aku kok. Ora apa-apa ana papane. Ndasmu kuwi. Ora apa-apa. Ora nek papane ndasmu ngono. Sae ro rono. Rono piye? Ki ngono pertolo goblok. Tidak boleh bercanda, diam. Jo. Lah ditong kene. Kuwi komandan apa tekan apa yang ngenteni pusat? Lo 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 mantan komandan pasti berapa? Diam, diam, diam. Tidak boleh tertawa. Tidak boleh tertawa. Diam ya bune bacin. Eh, tidak. Siap, siap, grek. Ayo tangan nih. Hormat, grek. Le hormat yo orang gak cangkem iki ke. Hormat tangannya tok. Selamat rokok. Mas, aku mau dadi gurune wong loro kelar setrok tenan kok. Hormat, grek. Tegak, grek. Balik kanan, grek. Estira di tempat, grek. Dodo sarjana pendidikan.
pendidikan bapak guru. Iya betul. Nah, bangga aku. Siap gerak. Oke sip. Balik kanan gerak. Sudah selesai istirahat dada. Terima kasih. Yo, kok nyolek empat tak? Paling lucu itu. Latihan gemblung-gemblung. Siapa sih ngangkon? Lo. Latihan bu. Dengarkan apa bapak dulu. Ya. Dengar. Ya. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Tegak. Gerak. Hormat apa jadinya? Wah. Apa nih? Apa? Kamu itu dengar apa enggak? Dengar kak, ini ada bapak TNI. Siap. Jangan malu-malukan bu guru ya. Kamu tahu nggak? Bu interaksi bu. Apa? Jenengan lewat kok posing bu. Ayah. Maaf, ibu guru habis ngompol. Kue lucu meneh. Sokor. Pak kenapa lucu pak? Interaksi bu. Iya iya ya apa? Aduh loro tenan iki. Boleh tertawa tidak? Ora leh. Siap. Gerak. Habar. Pripun niku aku? Wong dodol sing ning kono lho krungu. Hormat grek dodol. Siap grek. Mulane kupingmu periksane ning THT. Lho kok ora krungu dhewe tek. Mosok baris nek. Aku lho gak ngerti. Kupingmu ora cocok. Ini kan lapangan segini lho. Ada sound systeme keterangin ngok-ngok. Lho bukan salah bu guru. Siap grek. Hormat grek. Tegak grek sip. Siap grek komet. Lagi. Ribon lagi mau. Ayo gini Pak Sapura. Main ngopo. Dilatih. Kupingmu. Iki wis sudah keruan gak dengar ya. Dia sudah tuli tidak dengar ke ibu-ibu. Ya contoh ya. Dodok. Siap. Grek. Tahan napas. Grek. Tahan napas. Lol. Tahan napas. Grek. Iki budek kok. Ya pancen dodol iki rada budek. Dadi ya nun sewu ya. Kados pundi? Ya sok-sok kala mangsa kaya ngene dimaklumi. Bar iki panjenengane pun Bu Lurah, Pak Lurah diaturi minggah panggung. Oh, kados mboten kan dikersane ngaten. Oh, nggih. Pak Lurah Tanagung termasuk juga kepala desa wilayah Kecamatan Malu. Mangke ingkang absen kersanipun Pak Kiswanto. Lah, dadah, dodol. Oh, iya. Lah, pintere dadah. Baris kok dadah bareng. Baris kok dadah. Kuwi napa? Dodol mulo ro. Pak Imi. Oh, lepaskan napas. Pala lali. Pak Iki sembarang. Mau rasa kok tambani, Met. Ambune mah. Wong kok lucu meneh iki. Akhir kuwi akhir nganggo adikan ibon-ibon ngene iki aku seneng. Jenengan aja nyampluk nganggo wayang tenan. Loro. Kuwi kena pucuke siwel lho, Pak. Ora, tenan kuwi pucuke niku nyiwelno. Lho, gak lusi nek ora kena pucuke digoleki pucuke kok kowe tak. Lho, iki lho ngerti saksine. Sakit. Kamu sakit, Nak. Siap, Pak. Sakit, Nak. Sakit, Mama. Siap. Mama. Ndung tak, entak dung tak, ndung tak, entak dung tak. Tapi kan dhek ya kan dhek ya. Dandek, dandek. Aku ngono-ngono, Mbak. Aku ngono-ngono, dandek, dandek. Ngono, dah. Dandek, tegak. Kak yo rapo. Mama, oh, gambelina. Dong dah. Yang nak, dah. Cium mama, nak cium mama. Oh, lo pernah anak kesayangan. Sayangan. Mama. Cita tur kulombo pegak mah. Gak cinta. Mama ini mati aku yo. Lalu dia anak tiri kok yo. Kaya singa. ngomong. Wes aja hae. Mama, aku kelempokan. Aku tiga. Wes. Alhamdulillah. Ben kok menggah-menggah tau mesake aku yo ditambani tong ger. Nggih no. Mesake to. Kaya kok yo kena sawan ngono ta. Mama. Ki tunggale mama. Pesing mah. Alhamdulillah Mas Sigit sampun siap bopo kepala desa beserta ibu cuman wonten panggung. Oh nggih. Pak Lurah Sridir sama Sridir Pak Lapir. Bopo Kiswanto. Bopo Kiswanto adalah Bu Lurah. Monggo Bapak.